Ya. Lah wong isor medun kok. Ayo Tin, ayo Tin, ayo lagi medun. Lho justru kowe iki bangga nek wong piyai kene iki kowe begitu takon medun ayo Tin, ayo Tin. Berarti selama iki penonton iki memperhatikan kamu. Iya. Ngidola karo kowe, ngefan. Iya. Pengen ngantemi karo kowe. Ya. Pengen ngantemi lho. Saking ngefane ana sing gemes wong nek komentar kae Tatin tuh bikin gemes. Batinku ya sing marai gemes ya apane. Iya, wong awake kaya dream. Lah ya awake kuwi sing marai gemes ki. Ah ya ora. Kelemon nek kowe iki ora marai gemes ora. Iya. Nek didumuk kaya ngopo ngono paling. Halo ana sing wah. Kae ngelekar lho kae. Paling lho, paling. Walah ya. Ya ora apa-apa arang ya. Lagune apa? Areng ngaturke apa? Lah napa enten? Sisa-sisa cinta wis. Ya. Iki mau wis. Iki oh, we. Oh, heeh, kae malah hafal bapake podang kuning. Ya, nyuwun podang kuning. Heeh. Nggih. Ning dite wis entek lho. Lah kok giliran aku kok entek? Aku ki mau lek ngedumi kokean e. Ayo jenengan ya sembodo no ngrogoh kuwi ngene jenengan dhewe. Kudune 100-100 kok aku kebablasan 200-200. Ya ki bareng tekan ayu kok entek. Waduh, aku wis tratapan iki iki iki. Iki mak lampir mesti cerewet iki aku. Kuwi lho tase dirogoh. Tas-tas apa? Anggepe kok ngrogoh tas, ngrogoh tas. Ya kan sembodo ngono lho. Tenan tek anggere wayangan ngrogoh tas tekor, wayangan ngrogoh tas tekor. Ah, anggepe ora. Iki tas ki khusus e padake. Iki wis ora entuk dirogoh. Terus piye iki aku nembang ora? Ya nembang kok piye to wis maju kok. Lah duwite ra ono e. Kok ora komersil banget to. Ya aku ora komersil liyane dikeki lho. Sesuk-esuk ora wis tak bayar to. Ya kuwi beda. Oh ya ya engko gampang lho. Ya aku tok catet utang ra masalah. Acene utang lho jenengan. Heeh. Sing wingi transferan rong dikeki lho. Weh dengkulmu mlocot. Lah tenan lho. Sing ngendi? Kuwi transferane ora neng rekeningku. Sing nang Meguwo wingi lho. Wis pirang dina seprene? 3 dina. Wis dianggep ilang. Wah. Ora iso ana peraturan to transferan 1 hari tidak diambil hangus. Lah kok wis tekan 3 dina kok ora tok jupuk hangus pisan. Lah le jupuk nanti? Lho nang dalem kasenonan. Engko ti Mas Dono meng dikei angin. Ya ora kok ya wis ya engko tak ijoli wis. Iya. Wingi pira to? 500 to. Wingi sing dienggo sinden kok 1 juta. Oh wis lho. Mana ta? Wis ta ya. Belum. Wis ya yuk. Ye, urung ta? Ya ya ya. Ya ya piye? Waduh, yoga barang ya urung ya. Iya, malane. Ku yoga urung njaluk kok kowe wis njaluk. Lah yoga ora wani njaluk ya. Ah wis yoga kuwi no. Ya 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 ya, heeh. Wah, setan ki ora. Malah ngeling-ngelingke. Nah, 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 tak bayar saiki ndak ada cerewet ora. Saya tua saya lali soalnya. Ya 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 ya. Nah, ngono kuwi lho sembodo. Sinden pira sak yuta? Ya. Nyo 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 ndak marahi penyakit. 2 kali lho. 2 kali ndasmu kowe. Tenan ya. Tak percaya iki. Ora iso pisan kok. Sama Klaten. Wis bubar weh. Yo gandane kosike kosike. Kok 2 kali 2 kali kok njur mundak-mundak terus carane ngene iki aku leren le dadi dalang. Wira wira swasta. Iki lho, do omong dhewe iki. Piye muni piye? Nah. Ha ya iki, Pak Krisyanto. Kuwi sing Meguwo, sing Klaten urung dadi 2 juta. Ya, padake cah tipis. 2 juta to? Ya. Dadi 2 juta ya. Wiyogane pira wiyogane? Anakku wis sekolah iki sangune peke ben esuk 2 juta nya. Aku angger nyangoni anakku nyolik sangune. Kok apa Pak? Kudu tindak kira gak pecah ndasmu. Weh. Wiyogane ya 2 juta. Wiyogane do meneng wae kok. Ah iki do ora wani omong lho, wakil aku. Aduh. Waduh aku iki. Nek disekseni wong kali bawang nek dalange iki lomo ngono lho. Ikhlas ora? Ikhlas. Ikhlas kok duncalke lho. Ora ora, aku pun dadak aku medun. Ya kan dulangke iki kena lho. Aku nglumpukke wong wiyaga biasane nglumpukke dhuwit rasane ngene kok. Nglumpukke rasa dadak isin. Ya, dilumpukke Bim. Dilumpukke Bim, keke anu kase. Iya, wah, mbok mau ngerti rasa ngedeke Tatina wis. Lah aku lah kelingan terus ya. Heeh, wah cilaka tenan iki. Ya ora masalah. Ya ya. Ora apa-apa. Iji ana to kuwi? Iki dekku sing laku ngetokke saka tas e. Lah ya kuwi kok jatahe aku 200 le nembang. Wis to? Urung. 200. Nah. Lah ne. Nyonya ndak merimpeni. Men, nek ora dijaluki tak tambah sugih. Ya, wong jeneng ana wong duwe kok mesti meri. Anggere ana wong tuku apa-apa kok mesti anggere tak liwati karepe kok tuku meneh. Lah ya ora. Lah ya ben ya nyeleng-nyelengi kok ditendang. Lah kuwi melu nggon aku barang lho. Lho kok melu ngapa? Lah nggon aku ya tok catut tok. Ora wae ora, ora tau catut-catutan. Lah ngapa nggunting? Ngelongi. Ngelongi beda karo nyatut. Iya. Wis. Main yo. Kayak dibawani endi tasku mau. Kene tak gawake kuwi. Rasah iso nggawa dhewe. Ora arep njaluk tulung kowe aku. Kok ndak anu lho kekebakan tas. Eh ora, ora wis. Ngono aku jek selo. Ben. Ah selo mbok diseseli. Ayo kene. Emoh. Rawani aku ya. Iya, wis kek wis. Ya wis ngono kuwi dalang ki kudune lomo ora kithoke kok le jeru temen. Ana sapite orang ngono ling arep. Kene iki. Endi kene kok? Heeh. Iki tak ngu. Aku bingung. Arep ngapa, Dik? Anakku nusul. Oh, musul ibu. Oh, anake. Oh, apa nak? Aku piye lar nembung ngomong apa ya? Anake sing ngrebab kok. Tatine nek omong kaya palu. Lah ngapa? Dadi ora digaraya-garaya langsung des ngono. Lah ya wong marani rene lho tak kira anake Pak Santoso. Enak. Saben dina mikir kok jek ubrung wae ta iki? Manuk. Manuk. Aku wedi bengi iki karo Tatin. Lah iki nang Kulon Progo nang wilayahe kok. Oh, wani main-main tak undangke boloku. Bolomu basa jim setan priprayan. Ayo men nyucup bun-bunan kuwi. Ya setan tenan kuwi. Lah ngapa toh? Aku iki kurang ajar saya kebangetan e. Lah piye? Adalang kok arep dicucup bun-bunane kurang ajar. Arek dalang. Aku sadurunge nyucup bun-bunanmu kok tak cucup kejet-kejet kowe. Iso nyucup apa piye? Iso. Paling ya meng ngono kae. Ha, ya ora iso. Padhe. Piye ora omong apa? Ora apa-apa. Mikir manuk podang agawe kreketing ati. Nora mendha sun pikat bulute bendha. Iya. Apa? Denko atraksi ya. Ayo udu salahe kanca-kanca. Wong kowe iki arep ngendang kok nyekel dus-dusan. Bareng anu kaget tumplak. Ayo wis ora sida madang kok. Wah, wis. Nek 5 iki wis ngurangi jatahe kanca-kanca. Iya. Jupuki Mas Denko, jupuki. Wah, wis. Nglimo iki nggone sing demung loro, sing ngethuk, sing ngenong karo nggone dheke dhewe wis. Ha poso. Iya. Ora apa-apa. Oh, jembambasan. Apa? Jembambasan. Jembambasan. Heeh. Wah. Oh, mangga. Esuk awan ning omah wis ora kerasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miber anggenku goleki. Ora kerasa esuk Nggih, sampun. Mat. Sedekap niki kula ajeng ngatur apa? Sekedap kula ajeng ngaturaken keping setunggalipun sugeng dalu. Heeh. Keping kalihipun sugeng Natal kagem sedherek-sederek sedara-sederek ingkang ngrayakaken Ben nangke wae. Sugeng Natal berkah dalem. Amin. Ingkang keping endhogipun Ora arep tak benerke wis sak karepmu. Arep ngendhog, arep nelek sak karepmu. Ya bener toh, tigan kan endhog. Kaping tiganipun, tikane endhog. Dadi kenapa ndadak tiga ya endhog wae. Sing do ngerti kabeh. Masuk, masuk. Masuk. Mening, Pak No. Mening, apa mening? Mening ki bagus. Oh bagus Iya, mening, Pak No. Heeh. Ingkang kaping endhogipun Wis ben. ngaturaken sugih pepanggihan malih dene rencang-rencang saged pepanggih setunggal kalih setunggalanipun. Terus ki maksude piye kuwi? Maksudnya ki alumni-alumni bisa bersatu lagi, berkumpul jadi satu. Ketemu meneh balung-balunge. Iya. Apa nemoke balung pisah apa sih? Kowe iki nek ora iso basa ki mbok rasa basamu rasa angel-angel. Wah yo, Nun usaha. nglumpukke balung pisah, nuntumke daging sing renggang. Wah, kok apik banget to baleni, Pak. Ngumpulke balung pisah, nuntumke Ngumpulke. daging sing renggang. Nguntulke Nguntulke, nguntulke. daging apa sing renggang? Nuntumke. Oh, nuntum. Nuntumke kaya dikraketke ngono lho daging sing renggang. Oh, apik tenan. Ngumpulke balung pisah, nuntunke Daging sing renggang. daging sing renggang. Nah, ngono kuwi. Ngene dadi kumpul lagi, rukun meneh. Nggih. Tur dasare para alumni-alumni iki duwe semboyan nek wis teko nang SMP PL iki rukun bersama masyarakat sekitar. Iya. Ora mawas kepercayaane apa, sing penting nyawiji rukun tetunggalan. Nggih, luar Ngono. biasa dengan hati yang tulus. Waduh, carine ya mau. Wah, wis ra nyambung iki. Piye ora nyambung piye? Terusno kowe iki tak ujolemu Oh, basa engko nek iya. kleru tak penerke. Iya, aku ra iso basa Jawane. Tulus apa basa Jawane? Ikhlas. Beh. Lah ya tulus ki ikhlas. Lah iya. Berarti ikhlas kanggo rasa ingkang ikhlas. Nah, Nggih. ikhlas ki ya iso dijukuk basa Jawa ya ora apa-apa. Oh, injih. Oke. Pun iki Ayo wis gak arep ngopo, arep nglekar ya sak karepmu. Nembang apa? Nggih nembang mau kan wonten pamundutan kathah sisa-sisa cinta kula mboten saged. Mbak Ayu saged, Mbak Ayu. Oh ya engko kek Ayu wae. Menawi Iya. sine terus wau wonten ke napa? Kembang rawe wonten, caping gunung sampun. Nggih. Berarti kembang rawe. Ya, iki Bener mboten wau? susuran awala meneh tak wacane engko ndak ketinggalan. Nggih. Matur nuwun awit ilmu ingkang kula tampi saengga saged migunani dhateng sesami. Katur ing ngarsanipun keluarga ageng SMP PL 1 Mboro tahun 84 Parjio Kalijeruk Nggerukan Moyudan. Oh iya, nyun lagu Putra Nusantara. Ya, Nggih. ngono diaturake mengko. Heeh. Nggih pancene nek ngono mesti kelingan ya Pak nek nek apa kelingan karo gurune wis tau dinai ilmu ngono ya kudu. Ilmu ora bakal ilang. Iya, wis Nggih. ora bakal ilang selama hidup iki mesti bakal ana terus. Nggih, kula nggih ngaten riyen SMP niku nggih napa nggih wonten kejadian sik kula kemutan kat dugi samenika. Apa? Ya niku tentang guru aku ket mbiyen cen marake mumet guru, Pak. Aku Mergane? takon, Pak guru kenapa aku kudu sinau matematika? Terus Lah ya aja kenapa jajale, Pak? ya dinggo sangu ilmu sok nek dadi apa Apa? pemborong kan hitung-hitungan cepet. Ya rong mesti kowe pemborong apa ngitung logaritma, terus ngitung Pitagoras. Ra penting toh, kaya aku arep nyinden ngopo mbiyen aku sinau Pitagoras logaritma. Ya ora. Heeh. Aku mbiyen takon ngono, dosenku dosen guruku ya mumet li arep mangsuli. Wah, bocah iki siji marake mumet, sidane aku dinei soal, Pak. Dinei soal apa? Dinei soal matematika kon garap. Heeh. Soale Kon piye? garap, ya soale mumeti ngono kae. Nyoh saiki digarap bahasa Indonesia sekarang dikerjakan dalam waktu 1 menit. Ya ndasku buyar. Nesu-nesu aku nggak bisa lah, Pak, ngerjain segini. Terus dikerjakan dulu, tak baleni meneh. Bar kuwi ra dinai waktu, wes sekarang dikerjakan dengan sabar dan cermat. Bar kuwi ngerti ternyata sinau matematika kuwi dinggo melatih kesabaran karo kecermatan dan ketelitian. Wah, guru cerdas ya kaya ngono kuwi. Oh, elo. SMP kaya ngono ya, Pak. Heeh, aku ora, aku SMP, aku matematika iki songo aku SMP. Wah. Tenane, tenene. Dinggo cah telu. Dibagi telu. Berarti telu ya. Diporo. Aku ya SMP. Oh, pinter iki. Anggere muni ndelok jadwal ngono matematika nu rasane kaya kecemplung neraka kae. Lah iya. Arep mangkati awake wis Paling panas kabeh kae. menakutkan. Wah. Iya, ngono ya. Nek Inggris aku pancen ya luar biasa. Waduh, iso bahasa Inggris, Pak. Ya, ya little little. Oh, little. Nek selamat pagi. Good morning. Waduh. Selamat malam. Good night. Begini cerdas. Nek selamat tinggal. Goodbye. Wah, gene cerdas. Nek jagung tinggi pergi lagu apa? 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 Jagung tinggi pergi lagu. Apa kuwi? Nah, jagung ki apa? Jagung ki apa? Nek nek tuku kayak brondong-brondong jenenge apa? Oh. Corn. Eh? Corn. Corn. Nah, nek wong dhuwur apa dhuwur? Long. Tall. Lek longi panjang. Tall. Tall. Gah, gah, wis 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 lah ora. Loh, kok dadak? Wah, wis ora arep tok blusuke aku. Jagung corn. Nah, Nah, tinggi, tinggi tall. tol. Pergi. Wis cetha kuwi, loro kuwi wis cetha. Pergi, pergi, Go. go. Nya, ah, lagu, lagu. Sing. Song. Song. Oh. Nah, berarti apa jagung? Lagu. Ah. Apa jare pinter bahasa Inggris? Lisa cangkem elek. Jarene pinter bahasa Inggris. Ya ora, maksudnya aku kan Apa? Nek nang luar negeri ngono wis ora pati bingung, dadi omongan karo petugas-petugas bandara iki aku ya apa jenenge, aku mbiyen nang pesawat ya bingung takoni anu wedi, "Excuse me," ngono, aku ya "Yes," aku tak takon kon maem. Kon maem. Oke, dhek takoni "Rice or noodle?" Wah, mila What apa? aku? Rice or noodle? Rice or noodle? Nek rice aku ngerti, noodle ki apa ya? Aku terus takon, "What noodle?" What is noodle? Long, long. Long. Oh, long Long. tur lemes. Yes. Langsung dong aku. Dadi dawa ning lemes. Kuwi bakmi. Oh iya. Noodle. Noodle langsung ketemu ya, Pak. Langsung ketemu. Iya. Ayo ayo angel ya. Aku mbiyen Kaya kono nih di bahasa Inggris. Paiko e. Iya. Duwe kanca londo kono nek cak jak dolan pokoke kowe nek nang kene nek ora basa Inggris ora aku ora arep wangsulan. Waduh, ayo sing pletot ra karu-karu ya wis ben. Iya. Mongko apa Sing jenenge penting tata wani kok. bahasane ora pas nih ya wis ora apa-apa. Ha nek kowe iki S2 ya mesti wis, aku wis percaya ngelmumu wis sesuk calone arep mlebu ning dokter. So nek Amin. Amin amin amin. Amin. Lah jare arep mlebu dokter, Iya golek ya gelar. iki nglumpukke ya ben sesuk ki Pak Seno bangga. Ah, iya. Duwe sinden dokter ya bangga. Nek ya Iso ora kuwi ya ngrasakake. ngisin-isinke aku, Hah? kowe arep tok nggo garan lem war ngece aku. Sindene dokter kok anu dalange lulusan SMKI. Wah. Loh, sing penting kan bos. Oh, Iya. dalang SMKI ning bayari dokter perang gleleng. Lah iya ora Tetep masalah. gleleng kok. Iya. Sesuk kowe nek dokter kuliah terus ora nyinden. Yo nyinden. Aku kehilangan mata pencaharian. Tetep nyinden, oh beres nek dokter iki rada gleleng parah kudu kuliah ben dina. Oh iya. Engko Tenes yo- sengkleh uteke. Nek dokter ki kan nganggo utek kiri, nek nyinden kan nganggo otak kanan. Nah, kuwi kudu balance, kudu Oh, seimbang. Iya. Oh ya mesti nganggo. Kok nek utekku gede sebelah, kok ndasku gede sebelah kowe, leh sopo iki ngono aku rasane. Ya ora apa-apa ora. Kuwi dokter. Nggih. Nek sing apa rambute rontok dhuwur kuwi ahli apa? Rambutnya petak yo. Budak dhuwur. Petak no. Kuwi profesor. Ah ora. Apa? Kuwi ahli agama. Wah, kok sakit? Hubungannya dengan yang di atas. Saking kerepe berhubungan dengan Nek yang sing di atas ya. Rontok rambutnya mburi apa? Ayo. Apa nek mburi? Ahli sejarah. Kok iso? Mikir masa lalu. Ora ono sejarah mikir masa depan ki ora. Oh, lah berarti kowe rambutnya sing mburi ya ora ono ya. Ora, iki mikir wayang terus aku. Kan masa lalu. Nek tak buka pancen buta mulus kae. Iya. Nek Rontok kabeh. Nek rontok kabeh gondol tenan. Kuwi gejala stroke. Ora ahli ya, Mak ora ahli. Heeh. Yo ditaturke Mbak Elisa nembang apa? Nggih. Anu napa? Memanismu hangu jiwat. Apa Apa sih jenenge kuwi judule ne? Memanismu. Sinom Grendel. Apa? Sinom Grendel. Grandel. Oh, Grandel. Grendel ki nek dienggo nyencang tangane grendel. Oh, iya. Nek dilangi ere mlentrung. Heeh. Kok mlentung? Grendel dadi gendel. Tok warai. Apa kuwi? Mlentung. Nek dicokot nyamuk kae berarti gendel. Heeh, bener wis. Rasah terus Lagi ndak tekan retine. dindi. Ha iki cahe cangkeme lecek iki. Oh, lecek. Apa-apa diomongke tenan ya. Iya. Memanismu hangu jiwa. Natalan wingi kowe akeh sing nakokke lho, Sa. Lho, Nggih. Mbak Elisa kok anu Mbak ikut kemana kemana Pak Seno pulang? Oh, ke Nggih. Sulawesi. Enggak. Kemana? Ke Trowono. Lho kok ke Trowono? Ah, bapakne Trowono, mbokne Sulawesi. Oh, Trowono. Trowono. Agawe ruciting kalih lara. Ya iki duwite sithik tampani sing saka iki mau sing nyuwun lagu. Sithik tenanan ra? Tenanan kok iki. Alhamdulillah, Oh, puji tau. Tuhan. Matur sembah nuwun nggih Pak Seno Salim sike. Ah, dinggo ndaftarke dokter. Walah, Alhamdulillah. duit 300.000 nggo ndaftarke Njukuk formulir. Ha iya. Ora apa-apa. Oh iya tiwik rung tak kei mau anting tak kei. Nyo wik nyo. Nyo ndak penjap-penjep. Nggo tumpah susu. Mula kok ket mau anggere aku omong kok ngono. Ora ngerti karo ngene iki. Ngono kae. Apa to iki aku kaya disendu. Ngode. Disendu. Iya. Lara apa kang si Nah, nadya eno upama munduta rukmi tartamtu tak turuti ibarat wong numpak prau lumampah lumampah tanpa welas ing madyaning ing madyaning jala nidi temah gonjing temah konjing hanggenjong ning pagu li Nibake apa, Elisa? Niki kator niki Bapak Ibu saking Lampung nyon Kembang Rawe niki mboten nek mboten salah nggih. Kembang Rawe. Ya wis ora apa-apa, ora arep sing ngrungokke iki ra dong titik katempot cecek celek cecek celek. Timirti-mirti. Ya mangga di anu wiwiti saka kendangne no. Ya. Deleng-deleng, deleng-deleng. Dundung tak ndung. Ya, jogeti sa. Ya. Bocah iki nek joget energik. Dek mben kae nganti tekan sumur barang e. Heeh, tak goleki Kembang Rawe kok ilang ra ono sing nyanyi iki, Bul. Neng sumur barang nimbo. Ayo embo ayo. Ya. Jiwalang kaji koko beluk. Jiwalang kaji. Jiwalang kaji. Jiwalang kaji koko beluk. Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu-susu perawan rasane enak tenan. Susu-susu rondo rasane ra karuan. Asik. Bu oh rae. Awas. Yo. Wih, asik. Yo. Iya. Gawan. Oh, ah iya. Cemplungke jugangan ning. Kok cemplungke jugangan to? Wis senengane ngarani sing ora-ora. Monggo. Anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolahe. Pelajaran apa-apa kudu melu. Ngawur kowe iki. Anakku sing bagus dhewe Ngandel ora kancane yoga do buka dus sing ngiring kono wong lima do pendonang-pendono. Isih kelingan. Mergane duse diwutake karo sing ngendang jaipong ayo. Tanggung jawab kowe do Denko. Mesake ora. Heeh. Ah dikrikiti sing resik-resik. Jijik ora. Kaya aku dek cilik mbiyen senengane anggere tiba nggawa lawuh pupu ngono tibane lemah tak jukuk tak ilang-ilingi sing ra ana lemahe sing tak krikiti. Heeh. Lha kira-kira kok lho kok isih ngelih sing ana lemahe tak pangan sisan. Ha iya ya cah nekat. Sisan ben aku wong nekat. Ya. Besok pinter sekolahe. Pangudange wong tuwa ya pancen bocah iki ben supaya pinter sekolahe mergo ngelmu kuwi pancen migunani. Wong tanpa ngelmu bakal gampang diblusukke karo wong sing berelmu. Wong sing berelmu akhlake elek, senengane mblusukke wong sing ora duwe ngelmu. Iya. Mula ngelmune akeh, akhlake becik, imane kandel. Wah, mantasaning menungsa. Pitataning jalma. Apa? Ngopo kuwi? Ngelmune akeh. Akeh kok akeh. Ngelmune akeh, akhlake apik, imane kandel. Sing tipe Simin. Oh, ayo. Yen wis bisa. Rasa sedih ko Denko ya sesuk dipesenke 5 dus. Tak oleh getun banget. Heeh, mesakake. Engko nek ditakoni sing duwe sing bakul warung nganggo iwak, nganggo wutuh. Heeh. Njaluk gemak kae dijembeng kae kaya apa kae glepung sing akeh ora kaya ayam goreng. Heeh. Ning akeh glepunge tok. Iya. Nyambut gawe kudu mlaku sak kabeh sak mestine. Pecah ndasmu lho kowe. Wis ae ganti-ganti ukara. Ki mau apa? Kudu mlebu sak kabeh. Samestine. Samestine ki nek ora kabeh ra tonjo. Setan tenan ora. Cup menang. Wis menang anakku aja pijer nangis wae. Anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolahe. Mesti wis kangsenan iki. Pak Rebo. Pak Rebo. Sapa iki mau sing ada-ada? Kowe iki wis jarike kleru senengane ada-ada. Kudu aku ya kle. Kowe kok ketoke nyemoni sapa? Heeh. Aku aku terus lho, aku ki sumber-sumbere. Iki ngono aku tok salahke terus aku niba lho esuk-esuk. Aja aja. Aja. Lah kowe iki wiyaga kok hobine tiba saka motor aja. Pak Katno le kendel. Heeh. Aku kok gerongan kok dadakan kok Pak Rebo. Pak Rebo. Pak Rebo laire dina Kamis. Nek Minggu bali nang pasar Senen. Pokoke ora ketemu-temu kowe. Heeh. Apik lho ki lagune. Sok digarap ya, Tru. Ya, ya. Ya nek ra angel. Nek angel digarap ya ora usah digarap senengke wae bijine nul mbok men. Pak Rebo tinggal selop. Tanya wae. Ya. Ya.